Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimah halaman kalih berarti ini biasane penjen kitab niku carane damel halaman cover niku didamel halaman 1, muqaddimah niku halaman kalih, terus halaman 3 niki sik halaman kalih. Terusipun muqaddimah ingkang dik wingi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syaikhul Al-Faqih As-Salihuz Zahid Abdul Malik bin Abdillah ghafarallahu lahu. Qala dawu sapa Asy-Syaikhu Syekh, seorang guru. Syekh niku enten sing maknani asy-syaikhu guru, enten sing maknani asy-syaikhu wong tuwa, wong sing umure 40 munggah niku syekh. Malah akhir-akhir saderenge nika nek teng Mekah, saderenge enten maktab nika biasane muzawwir yang sing nuntun tiang haji niku nggih diarani syekh. Syekh niku enten sing maknani seorang guru ingkang sampun mampu memahami hikmahipun syariat lan sampun nyocokaken kelakuane kalih lampahane kalih ngelmune. Al-faqihu kang ahli fikih, artosipun saged menggali hukum, aturan-aturan, memahami syariat, menggali saking Al-Quran hadis kangge alat teori-teori ingkang sampun baku, mulai saking furu ngantos usul. Fikih tegese furu ngantos usul. Furu niku sing kangge ngencakake tengene kasus-kasus ingkang kelampah. Usul niku dasar-dasar ilmu fikih. As-shalihu kang saleh, saleh bisa mengambil keputusan yang tepat di dalam segala situasi sesuai kalian aturanipun Allah Subhanahu wa taala. Az-zahidu kang topo dunya. Topo dunya tegese yang baik tidak pernah mengambil suatu laku yang hanya menguntungkan di dunia. Setiap laku jangkah satu gerak pun itu dihitung sampai di akhirat. Niku jenenge wong zuhud. Abdul Malik, rupane Kiai Abdul Malik bin Abdillah, putrane Kiai Abdillah ghafarallahu lahu. Dawe terus pundi? Amla alayya. Amla wis ngimlak niku ndekte. Kiyaine maca, muridé nulis, iku jenenge amla. Amla wis ndekte wis macake sapa alayya ing atase ingsun sapa syaikhi guru ingsun. Sapa guruku? Yaiku al-ajalu, guru kang agung, guru besar. Al-imamu kang dadi panutan. Azaibu kang topo dunya. As-saidu kang bejo. Al-muwaffaqu kang oleh pitulunge Gusti Allah. Hujjatul Islam kang dadi hujahe Islam. Seorang ulama yang berhasil menemukan argumentasi-argumentasi yang kuat secara mantiki, menggunakan dalil-dalil burhan yang tak terbantah berdasarkan Al-Quran dan Al-Hadis. Iku hujjatul Islam. Zainuddin kang dadi pepaese agama.
Syaraful ummati kang dadi kebanggaane umat. Sapa to sakjane kuwi? Abu Hamid, rupane Abu Hamid. Abu Hamid iku julukan Pak Hamid. Lah jeneng asline sapa? Muhammadu, rupane Syekh Muhammad. Lah Muhammad putrane sapa? Bin Muhammad. Anake jenenge Muhammad, bapake jenenge Muhammad. Lah mbae Muhammad bin Muhammad asline di Al-Ghazali kang bangsa desa Ghazalah. At-Tusi kang bangsa negara Tus. Saniki dadi daerah Iran. Lebu teng negara Iran. Dan ini ku sing terkenal jenenge Imam Ghazali. Qaddasa muga-muga nyucikake bersihake sapa Allah Gusti Allah ruhahu ing ruhanine Muhammad Al-Ghazali wa rafa'alan muga-muga ngluhurake sapa Allah Gusti Allah fil jannati ing dalem swarga ngluhurake darajatahu ing derajate Imam Ghazali. Sing diwacana iku apa? Sing diimlakno mang apa? Imam Ghazali ngimlak ndekte macakno muridé jenenge Kiai Abdul Malik bin Abdullah. Macakno hadal kitab iki kitab Minhajul Abidin iki. Al-Mukhtasara kang den ringkes. Kitab niki ringkes. Mboten bertele-tele. Wa utawi hadal kitab Minhajul Abidin iku akhiru kitabin, akhire kitab terakhir. Sonafa kang ngarang kang nyusun sapa Al-Ghazali ing hadal kitab. Walam yastamli lan ora ana sing njaluk diwacakno. Wala yastamli lan ora njaluk macaaken hi ing kitab minhu saking Imam Ghazali sapa sing ora macakno illa khawasu ashabihi kejaba pira-pira wong khusus santri khususe Imam Ghazali. Jadi kitab Minhajul Abidin iki kitab terakhir sing disusun kali Imam Ghazali. Malah kathah murid-muridé sing mboten ngerti lah Imam Ghazali gadah kitab niki kejaba sing khusus-khusus santri-santri sing tertamtu. Nah, termasuk santri sing tertamtu niku nggih Syekh Abdul Malik bin Abdullah niki. Pun saderenge kita lumebet tengene kitab sing diceritakne niki nggih niku kitab Minhajul Abidin, kitab ringkes sing disusun Imam Ghazali paling akhir. Saderenge monggo kita sami tabarrukan. Kalau berkah nyeritakne, nyebut, nutur, ngenal walaupun serba sedikit tentang Imam Ghazali. Niki wonten muqaddimahipun kitab Ihya ingkang dipun terbitaken saking Darul Fikr Beirut. Menika wonten ringkesan Tarjamatul Imam Al-Ghazali. Tarjamah riwayat hidup singkatipun Imam Ghazali. Alhamdulillahil hadi ila shawab wa asyhadu an la ilaha illallahul karimul wahhab wa asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah man atahu Allahul hikmata wa faslal khitab wa faslal khitab. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man ahya sunnatahu ila yaumiddin. Niki kula waca sarada cepet-cepetan mawon. Sing penting ndang tok nggone. Amma ba'du. Fa hadhihi nubdzatun min tarikhi hayatil Imam Al-Ghazali rahimahullah. Niki cuplikan saklumit dari sejarah kehidupan Imam Al-Ghazali. Nuri duha kula sampaiaken aten ngriki liya'lamal qari'u syai'an anhu, supaya tiyang sing maca sing mirengake ngertos
setitik ngertos sesuatu tentang Al-Ghazali. Wabillahi taufik. Nggih mugi-mugi pikantuk pitulung. Sinten to Imam Ghazali niku? Huwa al-Imamul Jalil. Imam Ghazali niku imam agung. Asmane Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Abu Hamid At-Tusi Al-Ghazali. Abu Hamid niku julukane, At-Tusi niku kotane, Al-Ghazali desa kelahirane. Hujjatul Islam. Hujjatul Islam niku julukan. Wa Mahajjatuddin, yang mempertahankan argumentasi agama. Alatika yatawassalu biha ila dari salam. Sing hujjahipun Imam Ghazali menika saged kenging kangge sarana. Setiap orang yang memahami hujjahipun Imam Ghazali kanthi jernih, mboten enten rasa hasud, rasa iri, niku mesti akan mendorong orang itu memasuki Darussalam, suasana yang damai. Jami'u astatil ulum, seorang imam yang mampu mengkompromikan berbagai macam ilmu yang kelihatannya bercampur baur, berbagai macam ilmu yang tercerai-berai bisa dikompromikan oleh Imam Ghazali. Mulai ilmu kalam, ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu filsafat, ilmu hadis, ilmu apa saja oleh Imam Ghazali bisa diambil benang merahnya untuk digendeli menjadi sebuah bahan yang membenarkan, menguatkan keimanan seseorang sehingga bisa mencapai Darussalam, keselamatan itu. Wal mubarrizu fil mangquli minha wal mafhum. Imam Ghazali itu seorang imam yang mampu menampilkan, yang menonjol di bidang ilmu nakal, yaitu Quran hadis, wal mafhum, dan ilmu ra'yu, ilmu yang dari olah pikir. Jaratil a'immah qablahu li sya'bi maqana aminu bil ghayah wala waqafa inda matlabin balam yabrah fidak bin layak dolahu binihayah hatta akhmala minal akroni kula khosmin balagha mablagha saha wa akhmada min ninaril bidai kullama la tastati aidil mujallidina minha. Para imam sakdereng Imam Ghazali niku nggih sampun kathah sing berusaha untuk menggabungkan berbagai macam ilmu yang sedang berkembang saat niku. Sebagian fanatik teng hadis, sebagian fanatik teng tafsir, sebagian fanatik teng tauhid. Jane nggih pun kathah sing berusaha, tapi maqana aminu bil ghayah, tidak memuaskan dan tidak bisa menghentikan. Walau waqafa inda matlabin, tidak pernah berhenti untuk terus dicari penyelesaian pertarungan perselisihan pendapat saat itu. Bahkan usaha yang dilakoni para imam niku selalu mendapatkan tantangan, mendapatkan mendapatkan jalan buntu, mboten saged nyelesaikne masalah saat niku. Nanging Imam Ghazali dengan sungguh-sungguh, dengan keberaniannya, dengan kesungguhan usahanya, hatta akmala minal akron kula khosmin balagha mablagha saha. Orang-orang yang setingkat, orang yang pandai itu bertarung terus menerus, mengadakan polemik, semua berusaha untuk mengalahkan yang lain. Jare sing ahli ilmu kalam, wong iki sing penting duwe ilmu kalam. Jare sing duwe ilmu tauhid, wong iki sing penting duwe tauhid. Sing jane ilmu fikih, sing penting duwe fikih. Ora enek wong sing iso selamat tanpa fikih. Masing-masing mengunggulkan apa yang ia tekuni, menyalahkan yang lain. Tapi Imam Ghazali dengan kesungguhannya mampu meredam itu semua. Saat itu banyak sekali model-model ilmu pengetahuan
bid'ah baru, model-model cara berpikir baru. Karena umat Islam saat itu sampun mengenal dunia luar. Banyak ilmu-ilmu utamine saking Yunani, saking filosof-filosof Yunani ingkang mempengaruhi cara berpikiripun umat Islam. Sampai kadang-kadang kebacut ngalahke Al-Quran hadis. Muncullah berbagai bentuk bid'ah yang menyala-nyala bagaikan api. Itu bisa diredam oleh Imam Ghazali. Kana radhiyallahu anhu durghaman ila annal aswada tatada'alu ladaihi wa tatawara wa badron tamaman ila anna hudahu yusriku nahara wa basaran minal khalqi ila annahu at-tawdul azim wa ba'dun nas walakinna mislama ba'dul jamadid turun nadhim. Niki gambarane Imam Ghazali niku berada pada suasana yang hitam, tetapi Imam Ghazali berhasil menyelamatkan diri sampai kebesaran. Imam Ghazali menutup kehitaman masanya. Imam Ghazali bagaikan Badrut Tamam, bulan purnama yang sempurna. Sampai-sampai bulan purnamanya itu di siang hari pun masih kelihatan. Imam Ghazali itu juga tetap basyaron minal khalqi, seorang manusia, makhluk biasa. Cuma beliau punya keteguhan yang kokoh, sulit untuk dirobohkan. Sebagian manusia pula, Imam Ghazali itu anak manusia dan bagian dari manusia. Tetapi Imam Ghazali itu keras sebagaimana batu itu sama dengan mutiara, mutiara itu sama dengan batu, tapi mutiara itu begitu kerasnya. Ja'a wan nasu ila raddi firyatil filasah ahwaju minadul ma'i di masahibihi sama. Imam Ghazali saat itu datang pada waktu yang tepat, karena saat itu banyak sekali para pemikir, ulama-ulama Islam sendiri banyak yang tertipu oleh olah kata, olah pikirnya para ahli filsafat. Tetapi Imam Ghazali mampu mengurai kesalahan filsafat dan juga mendukung kemanfaatan filsafat. Imam Ghazali dengan kata-kata yang sederhana beliau pernah mengatakan, khudh ma sofa wadah ma kadar. Ambil yang jernih, tinggalkan yang keruh. Makanya sulit bedah Imam Ghazali ini ahli filsafat apa duduk. Nah, Imam Ghazali ahli filsafat, kok beliau menyalahkan banyak poin-poin pemikiran ahli filsafat. Tapi kalau dia bukan ahli filsafat, tapi cara berpikirnya runtut, sistematik, seperti umumnya ahli filsafat. Ternyata beliau punya prinsip khudh ma sofa wa da' ma kadar. Ambil yang jernih, tinggalkan yang keruh. Saat itu dibutuhkan sekali orang yang mampu membantah firyatul falasifah. Firyah niku ilmu-ilmu bohong. Ya tidak semua. Artinya filsafat itu ada yang penting, ada yang setengah penting, ada yang madorot. Nah, ternyata saat itu yang madorot itulah yang berkembang, sehingga dibutuhkan penerang yang mengurai mana yang salah, mana yang benar. Wa qaru minal jadba ila qataratil ma. Saat itu suasana begitu gersang, masyarakat gelisah, masyarakat tidak bisa mengambil sikap, ulama sendiri berbenturan pendapat, masing-masing mengaku yang lebih baik, sehingga orang seperti orang yang berada di tengah-tengah padang pasir yang membutuhkan tetesan air. Falam yazal yunadilu 'anid dinil hanafi bijalati maqalihi. Maka dengan gagah berani Imam Ghazali mempertahankan agama ini, agama yang hanif, agama yang selalu condong membela kebenaran, dengan gagah perkasa, dengan argumentasi kata-katanya yang memukau. Wa yuhmi khauzatad din
wala yulatihu bidamil mu'tadin hatta hadda nasalihi. Beliau menjaga agama ini, tetapi beliau tidak perlu mengorbankan banyak korban. Hatta asbahat dinu wasiqal ari wa kasafat ghayaib syubhat wa ma kanat illa hadisan muftara. Sehingga agama ini menjadi kuat lagi, agama ini menjadi dibutuhkan lagi, sehingga keraguan-raguan, kesamaran yang terjadi, orang yang meragukan agama, meragukan wahyu, kembali menjadi meyakini wahyu, sehingga keraguan itu menjadi sesuatu yang kuno. Wong urip kok sampai gak percaya karo wahyu, itu berarti ketinggalan zaman. Inilah sekelumit gambaran umum tentang Imam Ghazali. Hadza ma'a wara'in tawiyin alaihi dhamiruhu wa khalmatin lam yattakhidh fiha ghaira ta'ah samiruhu tarakat dunya wara'a dhahrihi wa aqbala 'alal akhirati mukhlishan lillahi fi sirrihi wa jahrihi. Walaupun Imam Ghazali begitu terkenal, Imam Ghazali begitu hebat, tetapi di dalam nurani beliau, dalam hati beliau selalu tercanangkan sikap wirai. Beliau masih sempat mengadakan khulwah, mengadakan penempaan diri terus menerus. Dia tidak pernah kendor, selalu siap melaksanakan ketaatan. Dunia diletakkan di belakang, akhirat diletakkan di depan, sehingga beliau benar-benar melakukan segalanya ini ikhlas karena Allah. Terus namun dilem mulu-mulu kaya ngoten napa nggih pun cukup. Nggih niki sekedar diceritakne bek menawa dadi pemicu kesadaran kula panjenengan. Pun sakniki karena keronten wau dijanjeni tarjamah secara singkat. Imam Ghazali lahirnya teng pundi? Maulidu, kelahiranipun Imam Ghazali wulida bitus sanata khamsina wa arba'ami'ah. Imam Ghazali dipun lahiraken teng kota Tus tahun 450. Tahun 450 Hijriah. Wa kana waliduhu yaghzilu suf wa yabi'uhu fi dukanin bitus. Bapakipun Imam Ghazali niku sebenarnya orang yang sangat-sangat sederhana. Seorang yang hanya punya usaha kecil, nopo tenun. Nggih. Dadi tukang tenun blaco, sauf niku kain kasar. Nggih. Terus lempun hasil tenunane didol teng toko teng kota Tus. Di daleme Ghazalah, desane Ghazalah, tapi lempun oleh hasil tenunan dibuta teng Tus. Walamma hadaratul wafat wasabihi wa bi akhihi Ahmad ila sadiqin lahu mutasawwifin min ahlil khair. Wa qala lahu innali la ta'assufan aziman ala ta'allumil khatti wa astahi istidraka ma fatani fi waladi hadaini fa alaihima wala alaika ayan fada fi dzalika jami'a ma akhlifuhu lahuma. Sampun ajeng sida Imam Ghazali enggak ada sederek namanya Ahmad. Imam Ghazali namanya Muhammad, sedereke namanya Ahmad. Ahmad Al-Ghazali, ya terkenal seorang ahli tadzkirah, ahli pengajian. Terus sakniki nggih mubalek. Dawuhipun ngeten, nalikane Bapak Imam Ghazali pun badhe seda, Imam Ghazali kecil, nggih, Muhammad Al-Ghazali kali Ahmad Al-Ghazali dipun jaksoan ngene seorang ahli tasawuf sing koncone Bapak Imam Ghazali. Terus dawuh ngeten, ngene Mas, kula niku getun
saestu getun banget. Kula dadi wong kok ora iso nulis, ta huruf. Tapi kula niku demen nek ngerti wong alim, wong pinter. Nah kula nyambut gawe niki namung gawe tenun ngeten iki, tapi kula celengi cul nom. Kula celengi terus niki enten simpenan sithik. Nah kula rasane niki pun mboten kuat malih pun badhe ninggal nang donya niki kula pasrahne sampean, niki warisane bocah-bocah kula serahne sampean. Pun sampean tekne mboten napa-napa, sing penting nggih ngurusi anak kula ing dalem oleh golek ngelmu. Betul. Mula nalikane Bapak Imam Ghazali pun sedo saestu, Imam Ghazali kali mase diboyong tengene daleme kiai tasawuf desa niku wae. Falamma mata aqbala sufi ala ta'limihima ila anfaniyan nazrul yasir alladzi khalafahu lahuma abuhuma wa ta'adzara ala sufi al-qiyam bi kutihima faqala lahuma. Wong tinggalane bakul tenun mawon sak pira? Diulang kali seorang ahli tasawuf sing teng daerah Imam Ghazali niki ternyata bondo sing sepitik sing tinggalane bapake niku telas. Sampai ya desa sing Imam Ghazali niki bingung, lah piye iki bapake wis sedo, bocah loro yatim-yatim ngene, iki biaya hidup ae kurang. Kemudian nggih tuku kitab nggih macem-macem. Akhirnya si guru awal Imam Ghazali niki dawuh ilama ani kon akad anfaqtu alaikuma maka nalakuma wa ana rajulun min ahlil faqri wa tajrid laisa li malun fawasikuma bihi wa aslahuma arolakuma antal ja'ila madrasatin kanakuma min thalabatil ilmi fayasulu lakuma kutun yu'inukuma ala waktikuma fa fa'ala dzalika wa kana ha huwa as-sabab fi sa'adatihima wa ulwi darajatihima. Intine niki mboten soal ngelmu malih. Kok mikir ngelmu, mikir mangan ae kurang. Tiyang ahli tasawuf niki mutajarrid, gak duwe penggawean ngoten lho. Cuma wong saleh, pancen wong apik. Wis ora duwe penggawean wong ahli tasawuf. Terus iki di pasar ae bocah loro iki piye? Sing ngene ya. Sing penting kowe iso mangan gak iki. Nek kowe melok aku dhewe nggih manganku dhewe ra karo-karuan. Kowe tak daftarno ning sekolah. Zaman semonten mun enten sebuah lembaga madrasah sing santrine murite niku dijamin mangane. Zaman semonten ada lembaga sosial sing pun bergerak di bidang ngoten niku. Nah, wis ngene sing penting kowe terdaftar ana. Ya mbuh ngaji mbuh ora ngaji kok sing penting lek terdaftar dadi santri kono melok mangan. Sing penting melok mangan kuwi. Ngoten. Wong wis ngene wis, kowe tak daftarno rono ning madrasah kono, ketok-etoke kowe dadi santri ning kono lah. Ka anakuma min thalabatil ilmi. Sing penting kowe melok dadi santri. Engko oleh panganan sing kena mbung nyambung uripmu. Ternyata ini sebenarnya alangkah awal dalam keadaan lemah, sulit seperti itu menjadi pemicu awal untuk menyelamatkan diri. Justru langkah ini awal mulanya Muhammad Al-Ghazali dan Ahmad Al-Ghazali menjadi orang besar. Ya sak lesu-lesune bendina krungu ngaji, bendina krungu wong maca Quran, bendina krungu wong salat, bendina krungu wong jamaah, bendina krungu bahasan kan ya sesuai kepengin lah. Nek mangan tok ae ya meng wareg ngono tok lah. Itu justru menjadi pemicu awal. Niki Imam Ghazali piyambak nyeritakake soal niki. Imam Ghazali dawuh talabnal ilma li ghairillah fa aba ayyakuna illa lillah. Biyen kuwi ternyata olehku golek ilmu mlebu madrasah iki ora jarak. Niate ora kok arep golek ilmu, niate golek pangan. Mergo pancen melok
wong sing diwarisi bapak ini wau, diwasiati wau, ternyata wis wong fakir, wong melarat pisan. Salah sing penting pokoke lek melok ning madrasah. Ngoten tok, mboten enten niat napa-napa. Niat hanya untuk menyelamatkan isi perut. Tapi ternyata Allah itu tidak mau kalau ilmu itu hanya untuk golek duit. Allah enggak mau kalau ilmu itu hanya untuk ngisi perut. Ternyata Allah memberi lebih. Bahwa Allah memberinya juga memberi ilmu untuk mencari hidayah kepada Allah. Nah, terus bapak ini terus pundi? Niki ceritane bapake. Kenging diku tauladan kula panjenengan. Biasane anak niku sakjane tergantung wong tuane wa afaa nggih fa abawahu yuhawidani au yunasirani niku hadis niku. Yen tiyang niku sakjane kalah kalih demen. Biasane wong niku sing didemeni napa niku mengke tukul teng anake. Biasane ngoten. Masya wongnya mboten patek ngalim, tapi lek demen karo wong alim insyaallah anake dadi wong alim. Wong melarat demen karo wong sugih. Iku biasane anak kedunya. Sugih niku wong sugih niku jatah ya. Tapi senenge dunya jan nemen. Mbok hasil sugih mbok ora. Wong melarat mau ngandeng wong sugih ngiler tenan karo wong sugih. Niku biasanya sok tiba anak nggih kedunyan anak. Nah, wong demen karo wong alim. Wong sing saleh. Niku insyaallah anake nggih logikane wong saleh. Setunggal riwayat anna abahu kana faqiran shalihan. Abai Imam Ghazali mboten ngalim, tapi wong fakir, wong melarat tapi saleh. Layak kulo ila min kasbiyadihi. Abai Imam Ghazali niki mboten gadah sumber penghidupan kecuali dari keterampilan tangan. Gak duwe sawah ombo, ora duwe kebun ombo, gak duwe toko gak. Duwene namung keterampilan niku dene iso dodol teng pasar niku namung beda kecil untuk tempat barang-barang tenun niku. Fi amali ghazli sauf. Kasbiyadi fi amali ghazli sauf niki namung nenun sauf. Nah, cuma walaupun beliau itu seorang fakir yang hanya tukang tenun, ternyata beliau sering mengikuti pengajian-pengajian. Wa yatufu 'alal mutafaqqihah wa yujalisuhum wa yatafaru 'ala khidmatihim wa yajidu fil ihsan ilaihim wa nafaqah bima yumkinuhu 'alaihim. Senajan melarat kaya ngoten niku telaten Imam Ghazali niku. Mbok seminggu pisan, mbok saulan pisan niku. Ya mbake niku mubeng teng ngene kiai-kiai, ninggali tenunan sak lembar. Nyuwun barokah supaya dienggo salat. Iki tenunan sarung nggih dienggo ibadah. Kiai-kiai demen ngateni kiai-kiai. Wa nafaqati bima yumkinu alaihim, infak sak mampune. Sampai nggih krana tuwa diaturke enten sing rasa getune Bapak Imam Ghazali niku. Sampai piyambake niku angger bar ngaji nangis. Angger bar ngaji melok pengajian ngoten nangis. Baru mangsa aku kok gak iso ngono nggih. Angger mireng pengajian nangis. Sing ditangisi niku mboten napa-napa. Mindah senenge lek anakku iso kaya kiai kuwi. Mindah senenge lek anakku iso Pak Yai kuwi. Wong ahli fikih mindah senenge anakku lek ahli fikih kaya iku. Bedhok wong saleh ahli wiridan demen mindah senenge anakku lek ya sregep wiridan ngono kuwi. Ngono bedhok wong sing dadi dosen ning universitas sasisu secara sakniki ngoten. Demen wong kok iso pinter seminar ora dikalahne ra kena. Demen pokoke wong pinter demen ya. Pinter napa mawon. Nah niku bendalu ternyata menjadi cita-cita. Setiap malam beliau tahajud mohon kepada Allah, ya Allah, mugi panjenengan kersa paring anak kula niku anak sing faqihan. Faqihan. Sing ahli fikih sing, maksudnya ahli agama sing cerdas sing pinter sing. Wa yaduru majalisal wadhi. Seringkali Bapak Imam Ghazali niku
ndugeni teng pengajian umum tabligh. Iku nganggo petuk kiai sing ahli pidato. Masyaallah wong apike ngono lek ngaji. Pengin duwe anak kaya niku. Setiap kali pokoknya kesempatan eling donga sing didonga liya-liya mboten enten kejaba donga kaya niku. Pokoke kula pengin duwe anak kaya niku. Dadi wis ora dibatasi. Ternyata dungane mandi. Nggih, dungane mandi duwe anak loro sing sitok ahli nulis kitab. Sampai sakniki sik kena dirasakno hasile. Sing sitok ahli pidato, ahli tabligh, ahli dakwah. Niku Syekh Ahmad Al-Ghazali. Gitu. Amma Abu Hamid fakana afqaru akronihi wa imamu ali zamanihi wa faris sumaidanihi kalimatun syahida bihal muafiq wal mukhalif wa aqarra bi haqiqati hal muadi wal mukhalif. Amma Ahmad fakana wa'idhon tanfalikus summa inda istima'i takdiri wa tarhadu faraisul hadirina fi majalisi tadhkiri. Dungane mandi duwe anak lanang loro, sing sitok kejuluk Abu Hamid, sing sitok kejuluk Ahmad. Sing Abu Hamid jelas menjadi imam terkenal, menjadi orang yang paling ahli di bidang ilmu apa saja. Diakui ucapan-ucapan argumentasinya oleh yang menentang maupun oleh yang mendukung. Semua mengakui itu. Begitu pula anaknya yang satu, Ahmad Al-Ghazali, menjadi ahli pidato. Yang setiap orang yang mendengar pidatonya budek kaya apa atine sakal kebuka atine. Wong sing hadir teng pengajiane Mas Al-Ghazali niku mesti padha gemeter nek krungu napa takdir aleh ngawas-ngawas hati-hati siksane Allah. Niku begitu mendalam sampai kathah wong sing tergetar atine untuk mau bertaubat. Niku krana barokah wong napa wong fakir sing duwe himmah kepengin duwe anak sing saleh. Pun talaqihi al-ulum. Bagaimana Al-Ghazali mencari ilmu dan bagaimana pemahaman beliau tentang ilmu. Imam Ghazali niku si alite belajar maca kitab fikih niku teng negarane teng desane dhewe tenggene Syekh Ahmad bin Muhammad Ar-Razakani. Kiai desa namine Kiai Ahmad bin Muhammad Ar-Razakani. Basa pun cara sakniki kira-kira ya ngaji TPQ, ngaji diniyah teng desa. Summa safara ila Jurjan. Ya mbake terus berkelana mondok dengan tekad yang kuat berpindah teng kota Jurjan. Al-Jurjani niki nek mboten salah sakniki pun dadi wilayah Jurjan. Tunggale Azerbaijan sak macem ini kok daerah Soviet. Tengene sinten tengene Syekh Abi Nasr Al-Ismaili. Wa alaqa anwa ta'liqah sumaraja ilatus. Sampai mampu setiap kali Syekh Abu Nasr niki ndamel kitab, Imam Ghazali saged ndamel semacam syarah, semacam komentar. Qala al-Imam As'ad Al-Maihani fasamituhu yaqulu, sampai gambaran kemampuan kecerdasan Imam Ghazali ini mboten nate pelajaran mboten apal. Kitabno pemawon sing diulangno gurune apa. Suatu ketika piyambake wangsul saking pondok Jurjan niku wau wangsul teng Tus. Dibegal wong. Kitabe catetane macem-macem dibegal wong. Terus Imam Ghazali kutitu alaina tariq kutiat alaina tariq wa qadal ayaru jami'a mamai wa madu. Aku tahu dibegal, kitabku macem-macemku dipek kabeh. Fatabituhum, tak tutno ae wong kuwi. Dibegal tapi terus tak tutno ae. Faltafata ilayya makdamuhum. Penggedene begal niku perampoke niku terus noleh. Tak tutno terus noleh. Wa qala irji wa ikaka wa illa halakta. Ayo balik kono, nyapa kok ngetutno ae.
Lah ora tak pateni kowe engko. Ngene lho, Pak. Kula niku ngedutne ora napa-napa. Fakultu lahu as'aluka billadzi tarju. Billadzi tarju fasalamatan minhu antarudda alayya ta'liqati faqat. Fama hiya syai'un tanfa'una bihi. Aku jane ora butuh bentelan iki ora butuh nek sampean pek-pek klambi sarung jubah sampean pek. Enek sitok kitab takliqat sing aku berhasil gawe taklik ning gone buku. Iku sampean gak butuh kuwi gak ana gunane, iku sampean dol gak payu. Sareng sampean go aku butuh kuwi tok. Faqala li wa ma hiya takliqatuk. Apa takliqatmu iki apa takliqat? Fakultu kutubun fi tilkal mikhlad hajartu li simaiha wa kitabatiha wa marifati ilmiha. Ning ngono iku enek buntelan cilik mikhlad. Nggone kaya mifadhah peti nggon kitab. Kuwi enek kitab cilik sing aku durung ngrungokne, aku urung sempat nulisi, aku durung ngerti. Nek sing liya-liyane aku wis hafal. Lah kok wong guyu fadhika. Lucu kowe le. Wa qala kaifa tadayana ka arafta ilmaha wa qad akhadnaha minka. Kowe iku kok ya lucu. Kowe ngaku jareke wis pinter wis mondok suwe. Sembarang apa? Kitab tak gawa ngene kowe bingung. Fatajarata min marifati alung kitab digawa perampok ngene kok terus bingung merasa lepas gak iso duwe ilmu. Babakai bila ilmin. Lucu kowe lucu bocah nasibe kene. Ya wis, terus anak buah itu kan, "Weno kono. Sak bendel kitab weno kono, sakno." Jadi nangis-nangis pengen kan. Wah, kowe cilaka kowe. Ngaku dadi wong pinter mondok wis suwe, kitabe dirampok ngene ilmune melok kerampok. Piye iki ngono. Qala Al-Ghazali rahimahullah, faqultu hadza mustantaqun antaka Allahu liyursidani bihi amri. Ternyata omongane perampok itu bener. Ternyata justru dari kata-kata perampok itulah saya punya semangat. Untuk kalau belajar tidak menunggu catatan, belajar harus hafal, sehingga dirampok pun aku gak masalah. Itu pemicu awal mengapa saya punya semangat belajar. Belajar itu paham, hafal. Jadi orang usah ngenteni nganu golek catetane halaman pira no. Awal mulanya mergo dirampok niku. Ternyata ini sebuah ucapan yang dikeluarkan Allah melalui ucapan perampok yang itu bisa menuntun saya untuk punya semangat ngapal semua ilmu. Falamma wafaitu tus akbaltu alal istighol salasa sinina hatta hafidhu jami'a ma'alaktu. Cara penak omong ngene. Nalika mondok teng Jurjan alak itu cara saiki ngesai lho Mas, ngesai. Ngesai ngerti ngesai kitab dimaknani sing ngene iki jenenge taklik ngesai. Maknane diarani makna gandul. Gandulno makna niku taklik. Lah. Wis taklik-taklik kuwi tak hafalno kabeh. Aku ning omah ning tus 3 tahun aku ngapalno seluruh ilmu sing tak pelajari ning Jurjan. Wasirtu fi kaitu laqata atori klamata jarat min ilmi sampai upama kitabku dirampok neh aku gak kelangan ilmu. Ilmuku gak ucul. Niku kaya ngoten niku wong biyen. Bocah sakniki ujiane ngerpak. Iki kiyaine bareng mulange kitabe dicolong ora sida mulang. Ilmune ning kitab kok ilmu fisutur. Ilmu ning lembaran. Nah, Imam Ghazali al ilmu fisudur, ilmu ning dodo. Jadi dirampok kaya apa kitabe kobong ritek enggak masalah. Wa qad rawa hadil hikayah anil Ghazali aidan al-Wazir Nidhamul Muluk
kama huwa madhkurun fi tarjamati Nidhamul Muluk min Daili Ibnu Sam'ani. Cerita niki nggih diriwayataken piyambak Imam Ghazali termasuk sing riwayataken niki niku Perdana Menteri Nidhamul Muluk sing akhirnya dadi partner Imam Ghazali. Imam Ghazali sing dadi rektor, Nidhamul Muluk sing ngedekne universitas. Niki perjalanan kecilnya Imam Ghazali terus sak badane pun ahli, pun ngapalne ilmu sing dipondoki teng Jurjan niku diterusne oleh mengembara beguru golek ilmu. Imam Ghazali dugi teng kota Naisabur. Piyambake belajar tekun ngene Imam Haromen. Wajtahada hatta baru al madhab wal khilaf wal aslaini wal jidala wal mantik wa qara al hikmah wal filsafat wa ahkama kulladzalik. Karena ilmu dasare mun kecekel Imam Ghazali tengene pondoke Imam Haromen. Tenguriko piyambake melalap seluruh ilmu, mulai ilmu madhab, mulai ilmu khilaf, ilmu usul, ilmu debat, ilmu diskusi, ilmu mantek, ilmu hikmah, ilmu filsafat, semuanya dikuasai. Wa ahkama kulladzalik. Benar-benar orang yang sekedar iso, tapi sampai benar-benar mendalami, tahu mana yang lemah, mana yang kuat, tahu asal usulnya dari mana. Wa fahima kalama arbab hadil ulum. Imam Ghazali wasis banget tak nyeritakno iki idine sapa, pendapate sapa, riwayate kondi. Apal. Wa tasaddali raddi alaihim wa itali da'awa ibtali da'awihim. Walaupun itu ulama terkenal, pinter kaya apa, lek salah Imam Ghazali berani menyalahkan dan tahu mana sisi yang salah, tahu mana sisi yang benar. Filsafat ulung pun oleh Imam Ghazali dikritik kalau memang ada yang salah. Segala macam ilmu sing dikuasai Imam Ghazali itu, setiap ilmu Imam Ghazali punya sebuah kitab tasnif karangan tentang ilmu itu. Filsafat punya, tasawuf punya, hadis punya, fikih punya, usul fikih punya. Wa asana talifaha wa ajada wa aha wa tarsifaha. Wa kana radhiyallahu anhu sadidad dzakai ajibal fitrati mufrital idraki ba'idal ghairi wa wasana al ma'ani daqiqah jubila ilman wa wasana al ma'ani daqiqah jubila ilma munadhiran mihjajan. Terkenal Imam Ghazali niku lek nyusun kitab tertib, mboten bulet. Ya mbake mboten bertele-tele, jarang mengulangi kata-kata. Beliau kalau menyusun kitab masuk ke dalam pengertian yang mendalam. Selalu munadzir itu selalu punya argumentasi yang kuat, mihjajan punya alasan yang kuat. Sampai-sampai Imam Ghazali, Imam Haromen gurune niku nyeritakno utawa nyifati para murite. Ya bae dawa Al-Ghazali bahrun mughriq. Ghazali kuwi segara sing ngeremno. Nggih. Wal kaya asaddu mughriq. Imam Ghazali iki kaya setrika sing gampang ngobong. Wal qawafi narun tuhrik. Dan ada muridku sing jenenge Al Qawafi kuwi narun tuhrik, geni sing iso ngobong. Pun niku berhasil sukses Imam Ghazali mondok teng pondok Imam Haromen. Badhe mondok teng Imam Haromen wangsul malih tengene terus diterusne teng ngene sowan tengene Perdana Menteri Nidhamul Muluk. Imam Haromen pun sedo lajeng Imam Ghazali medal
saking ngriku wal Haramain lajeng sowan tengene Perdana Menteri Nidhal Muluk. Tengrika dengan gagah berani mereka tas mudhun ka pondok dadi wong pinter. Imam-imam terkenal, ulama-ulama terkenal niku dikalahne kabeh kali Imam Ghazali. Potongane kira-kira wis rada engkres ngono. Wa dhahara kalamu alal jami' wa tarafu bi fadlihi, tapi mereka mengakui memang hebat Al-Ghazali ini. Wa talaqahu sahibu bi ta'dzib wa tabjil. Tapi anehnya setiap orang yang dikalahkan itu tidak jengkel, tapi lalu mengagungkan beliau, menghormati beliau. Umurnya sekno sekitar umur 18 sampai 20. Mergi medal king Nidhamiyah, badhe dadi rektor teng Universitas Nidhamiyah. Imam Ghazali niku seumur 22. Karena pun berhasil mengalahkan para ulama di sana. Imam Ghazali dipasrai kalih Perdana Menteri Nidhamul Muluk dikengken mulang tengene Universitas Baghdad. Wa amarahu bitawajjuh ilaiha. Diminta supaya Imam Ghazali benar-benar tekun di sana. Faqadima Baghdad fi sanati arba'in wa samanina wa arba'miatin. Imam Ghazali dugi teng Baghdad tahun 484. Berarti umur pinten? Wau lahirnya tahun 450 pinten? 450. Teng mriki 484, berarti umur 34 tahun. Wa darasa bin Nidhamiyah. Yang bae mulai mulang teng Madrasah Nidhamiyah, Universitas Nidhamiyah. Wa ajabal khalqa husnu kalamihi wa kamalu fadlihi wa fasahatu lisanihi. Wa nukatiha daqiqah wa isyaratiha latifah wa ahabbuhu wa ahalluhu mahallal aini bal a'la wa qalu ahlan biman asbaha li ajlil manasibi ahla. Jadi maju banget Universitas Nizamiyah dipimpin oleh Imam Ghazali. Semua orang mengakui itu, semua orang kagum dengan kata-katanya, kagum dengan kesempurnaan kemuliaannya, kagum dengan kefasihan lesannya, kagum dengan tulisan-tulisannya, kagum dengan keterangan-keterangannya. Imam Ghazali bekerja di sana menjadi dosen yang terkenal, wa aqama ala tadris wa ta'limil ilmi muddatan azimal jahi zaidal hasamati aliyar rutbati masyhurul ismi. Terkenal sangat. Hampir seluruh penjuru dunia saat itu, dunia Islam, niku dereng marem, dereng puas lek urung tahu ngaji ning gone Imam Ghazali. Pokoknya kudu belajar teng Nidhamiyah baru puas. Tapi akhirnya Imam Ghazali mengaku sendiri bahwa kedudukan tinggi, menjadi orang tenar, menjadi orang terkenal, fasilitas diberi oleh negara, menjadi tangan kanannya seorang Perdana Menteri yang mengurusi pendidikan seperti itu. Seluruh fasilitas ada. Sampai Imam Ghazali dibuatkan rumah di samping istana di Baghdad. Kayak gitu itu kedudukan yang menjadi inceran setiap orang. Tapi Imam Ghazali merasa bahwa itu adalah jurang yang menganga, yang akan mengantarkan dirinya ke neraka. Begitu pengertian Imam Ghazali. Sampai secara singkat akhirnya Imam Ghazali nguzlah, kedudukan rektornya dipasrahkan kakange, yang baik terus lunga haji, terus nguzlah tenggene masjid Umawi sing sakniki terkenal diwastani Masjid Ghazali. Niku tirakat riyadhah teng mriku hampir ada 8 tahun. Niku secara singkat perjalanan keilmuan Imam Ghazali. Maka sak teruse insyaallah badhe dipun jelasaken kados pundi pengembaraan Imam Ghazali lan kados pundi Imam Ghazali sampai nyusun kitab Ihya lan sak lajengipun ngantos sak sedanipun. Kanten niki wekdale mboten cekap, monggo kita tutup semanten mawon Al-Fatihah.